Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ingkang dalem hormati Bapak Ibu sederek sedaya penggemar setia saking Radio Nuansa Group Medalem ingkang tansah dipun rahmati kalih Gusti Allah, ingkang tansah dipun mulyakaken kalih Gusti Allah. Alhamdulillah kula jenengan tasih diparingi kesehatan, kenikmatan, sehingga kula lan panjenengan sedaya tasih saged nderek kegiatan ngaos setiap pagi dhateng Radio Nuansa Group Medalem ingkang dipun siaraken dhateng Radio Nuansa ten gelombang 104,5 MHz, ugi dhateng Radio Angling Dharma dhateng gelombang 89,9 MHz, ugi dhateng Radio Suara Bumi Wali Tuban gelombangipun 91,5 MHz. Alhamdulillah, pokoknya disyukuri senajan to ngajine mung lewat ngrungokno, mung lewat radio utawa mirsani live dhateng YouTube napa dhateng Facebook kula, insyaallah mboten bakal ngurangi anggenipun kula jenengan ngaji menika pikantuk barokah lan manfaat saking ilmu-ilmune para kiyaine kita sedaya. Mboten bakal ngirangi angsale kula jenengan pikantuk barokah, ya tetep oleh ganjarane ngaji senajana mung lewat gone radio utawa mirsani dhateng live. Insyaallah kita niati, ya Allah, aku niat ngaji, ngrungokno ngaji lewat radio, masih dhateng siarane live krana golek ilmu sing barokah manfaat, krana ngilangi kebodohan, krana kanggo sangune urip donya lan akhirat, golek ridhone Gusti Allah. Insyaallah sedaya menika tetep dados hasil ingkang sae kageme kula panjenengan. Mboten napa-napa, pokoke kadang nek wong ngomong ngaji kok lewat radio, ngaji kok lewat online ora bakal tok. Ngoten niku asline omongane tiyang sing badhe nderek mirengaken apa mirsani tapi jumake tiyang isih. Sekali lenggah ten tritis mboten napa-napa, kalih pinarak ngunjuk kopi, dahar gorengan anget mboten napa-napa. Ibu-ibu ingkang kalih masak, nggih, kang nyapa daharan kangge bapak putra-putrane, ugi ingkang kalih blonjo napa dhateng perjalanan. Mboten napa-napa, mugi-mugi selamat sedaya, barokah pikantuk ilmu sing manfaat. Terutama niki wayah udan-udanan, ayo dijaga bareng kesehatane, keselamatan. Nak numpak sepeda motor utawa mobil dihati-hati. Aja kesusu, aja banter-banter. Kudu njaga keselamatane awake dhewe, khususnya ya keselamatane wong akeh. Terutama iki wayah liburan sekolah, ayo bapak ibuke anake diawasi sing tenanan, anake diawat-awati sing tenanan. Soalnya wayah liburan iki seneng-senenge bocah sepedaan ngalor ngidul ngetan ngulon. Nak iso aja oleh metu nggo sepeda motor nggo ontel wae. Soalnya kadang kula nak mirsani lare sakniki, ya Allah, nak numpak sepeda motor mboten gadah haluan. Mungkin enten napa-napane sing susah nggih tiyang sepuhe piyambak.
Pun iki sak teruse ngaji, nggih, ngaji. Oke, kula sing maosno, kula namung maosaken mboten ngulangi jenengan, mboten napa nuturi jenengan. Kula namung maosaken jenengan ingkang mirengaken, mungkin Gusti Allah sing paring kefahaman. Gusti Allah sing duduhno ngoten. Kula ngaos ngeten iki termasuk kula nuturi ten awake kula piyambak supaya dadi wong sing mulai bener, mulai apik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu lan utawi pangendikan al-khamisatu kang kaping 5 wasalasuna lan 30. Makalah sing nomor 35. An Hamidil Laqafi iku riwayat saking Hamid Al-Laqaf rahimah muga-muga melasihu ing Hamid Al-Laqaf Allahu sapa Gusti Allah. Anahu setuhune Hamid Al-Laqaf ata iku teka hu ing Hamid Al-Laqaf rajulun sapa wong lanang. Rajulun sapa wong lanang. Faqala mongko dawuh sapa rajul lahu marang Hamid Al-Laqaf. Ausi parengono maksiat panjenengan dhateng kula, ni dhateng kula. Ausi parengono nasihat, parengono wasiat dhateng kula. Ausi mugi napa? Ausi parengono wasiat pitutur utawa nasihat panjenengan ni ing kula. Ai bima tegese kelawan perkara yang fa'u kang bisa manfaati ni ing ingsun fidini ing dalem agama. Sijine dina nggih Hamid Al-Laqaf niku dipun sowani kalih setunggale tiyang jaler sowan. Lah dolane kono mang perlune apa? Tiyang jaler kala wau nyuwun nasihat saking Hamid Al-Laqaf, nyuwun wasiat, nyuwun dituturi masalah agama. Yo, penting kula jenengan perlunipun sowan dhateng tiyang alim, perlunipun sowan dhateng kiai. Niku perlune napa setunggal kula jenengan nyuwun pitutur, nyuwun nasihat. Ya aja sampe lali njaluk donga. Niku pentinge nggih. Lane termasuk dadi tombone ati wong kang saleh kumpulana. Kula jenengan nek mboten gandulan kalih para kiai, para masyayikh. Ya Allah rugi banget mboten enten sing duduhno, mboten enten sing nuturi. Tapi sedaya niku nggih sing bener-bener nyata-nyata kiai, kiai sing kena dinut, kiai sing pantes dadi panutan. Aja sampai anut tenggene napa tiang-tiang sing mboten jelas. Aja sampai anut datang tiang-tiang ulama sing damel perpecahan. Apa meneh aja sampai anut karo aku. Aja sampai anut karo sing macakno kitab, malah mboten jelas nek jenengan anut kula. Pokoke nek kalih kula wis padha kancane, padha dulure. Ayo do sinau bareng-bareng, golek apik bareng. Njaluk wasiat wong lanang kena ngene Hamid Al-Laqaf. Faqala mongko dawuh sapa Hamid Al-Laqaf. Ij'al dadi sira. Ij'al dadekno sira. Lidinika marang agama sira. Gilafan ing kantong to pembungkus. Kakhilafi suhufi. Kaya kantonge pira-pira mushaf utawa lembaran. Wahwa utawi kantong ma iku barang to perkara yasunu kang reksa apa ma ha ing mushaf anid danasi saking
kotoran utawa reget. Akhire Hamid Al-Laqaf dawuh ten kene tiyang jeler kala wau, awakam kudu gawe bungkus utawa penutup utawa kantong nggih kanggone agama sira. Tegese napa? Agama iki kudu dibungkus, disamai, dilindungi karo perkara sing apik. Kaya dene kula jenengan nak nyamaki buku, nyampuli buku utawa kitab ngoten niku. Kitab niku supaya awet resik, awet apik. Nggih. Iku mestine kudu disampuli, kudu disamai, kudu diadahi supaya apa ora gampang rusak, ora gampang kotor. Sami kalih agamane kula jenengan kudu dirumat saapi-apike, dibungkus saapi-apike, dijaga aja sampai agamane kula jenengan niku dadi agama sing rusak, agama sing reget. Eman Islam niku agama sing murni, langsung saking langit, saking Gusti Allah. Nak sampai kotor niku ya Allah, eman angel ngresikine. Agama sing suci. Wahwa ya Allah, saya kleru. Kila iku den takokake lahu marang Hamid Al-Laqaf. Ma iku apa? Khilaf apa? Khilafud dini utawi kantonge agama. Akhirnya Hamid Al-Laqaf ditakoki neh. Lah sing dimaksud karo kantonge agama niku napa? Lah sing dimaksud kantonge agama niku fasyariatu mongko utawi syariat min haitsu saking sekirane innaha setuhune syariat tutau iku den taati to di anut tu sama mongko den arani apa syariat dinan ing agama. Wa min haitsu iki ta sing jelasno keterangane. Wa min haitsu lan sekirane innaha setuhune syariat tajma'u iku ngumpulake apa syariat tu sama iku diarani apa syariat milatun milatan ing agama. Tu sama mongko den arani milatan ing agama. Ora milanta lho, milatan. Ane jeneng nek sing apik ya rena-rena ana sing milah. Milah niku artine agama. Milatan ing milah utawa agama. Wa min haitsu lan saking sekirane innaha setune syariat yurja'u iku den balekake apa syariat yurja'u iku den baleni ilaiha marang syariat tu sama iku diarani madhaban ing madhab. Nah iki lagi penjelasane sing apa termasuk kantonge pembungkus agama niku napa nembe diarani, nembe dijelasno. Nomor 1 kala dawuh sapa Hamid Al-Laqaf lahu marang rajul gilafuddini utawi kantonge agama. Gilafuddini utawi kantonge agama. Nomor 1 apa? Tarkul kalami. Tarkul kalami iku ninggal guneman. Ilama kejaba marang perkara.
Ndi Mang? Labudha kang ora kena ora. Labudha kang ora kena ora utawa tegese wajib. Minhu saking ma to perkara. Sing nomor 1 kudu ninggal omongan sing ora ana perlune. Tarkul kalami ilama labudha minhu. Kula jenengan nak kepengin bungkus nglindungi nyamai supaya agamane kula jenengan boten kotor, keyakinane kula jenengan dhateng Islam boten rusak, niku sing pertama kudu ninggal omongan sing ora ana gunane, ninggal omongan sing ora ana perlune. Wa huwa lan utawi ma iku barang layasulu ora hasil apa ma layasulu kang ora hasil ma apa bara layasulu kang ora hasil al maksudu apa maksud utawa tujuan min umurid dunya bayane saking pira-pira perkara donya illa bihi kejaba kelawan ma to perkara to barang. Sing nomor 1 terose Hamid Al-Aqaf termasuk sing iso nglindungi agamane kula jenengan saking reget utawa kotoran. Perkara sing iso bungkus, sing iso nglindungi agamane kula jenengan, keyakinane kula jenengan inggih menika agama Islam. Niku tarkul kalami illa ma la budda minhu. Ninggal omongan, ninggal guneman sing ora ana perlune, sing ora ana manfaate. Lah maksude pripun? Kula jenengan niku nggih aja sampe dadi wong sing akeh omongane. Aja sampe dadi wong sing nak terose tiyang sing ahli nomor niku 84. 84 niku artine wong sing kakehan omong. Aja sampe kakehan ngomong, aja sampe ngomong sing ora ana manfaate, aja sampe ngomong sing ora ana gunane. Pokoke kula jenengan nek kapan ngomong sak perlune apa nggih niku mawon sing diomongno. Aja sampe ngomong liya-liyane. Aja sampe ngomong sing ora genah. Ngoten lho. Kula jenengan iku nek kapan ora iso ngomong sing apik, ora iso ngomong sing iso bungahno, ora iso ngomong sing manfaat. Kula jenengan iku luwih apik meneng. Luwih apik diam daripada kula jenengan ngomong tambah kleru, kula jenengan ngomong mboten enten manfaate, kula jenengan ngomong malah iso gelakno wong liya. Napa malih ngomong niku nek wis kathah iso dadekno fitnah. Mulane niku dawuhipun Kanjeng Nabi, man amana billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Awakem kabeh nak ngaku iman marang Gusti Allah lan dina akhir, mongko becik ngucapo sing apik, ngucapo sing bagus. Lah nak ra iso kuwi luwih apik awakem kabeh meneng. Lho kenapa kok iya? Wong iku didelok kualitase, iso didelok kualitase kemampuane niku teka nggone omongane. Iso didelok teka omongane. Terkadang enek wong sing akeh omonge tapi ya ora enek manfaate, ngomonge mung ngalor ngidul. Apa meneh wong akeh omonge mesti ujung-ujunge tetep ngrasani. Wong ngomong nak kliwate 2 kata 3 kata sampai 5 menit iku mesti ujung-ujunge tetep ngrasani. Lah ora enak ceritane wong ngrasani tetep sing dirasani tetep eleke. Suudon.
Jarang wong ngrasani apik utawa husnudzon jarang. Mulane kula jenengan aja sampe akeh-akeh omongi. Soale napa? Benjing, nggih, benjing. Termasuk sing paling suwe hisape niku tiyang sing kaken ngomong tapi ora iso nerapno. Ora iso nglakoni. Nggih padha kalih kula ngeten iki. Kula maos kitab ngeten iki nyampekno ten panjenengan sedaya. Ya besok karo Gusti Allah diitung suwe dhewe. Mulane nek jenengan karek nyantai, umpama jenengan ditakoki, "Lha kok ngene? Lah aku bar ngaji, bar ngrungokno ngaji esuk nang gone radio." Lah sing ngaji kiyaine ngomongi ngene. Ya aku melok. Aku dituntut sing ge urip. Bahaya. Ora enek sing iwangi pisan. Wis. Lan aja sampe akeh omong. Termasuk tanda-tandane wong bodho, tanda-tandane wong sing ora genah niku termasuk wong sing akeh omonge. Kasratil kalam. Wong sing akeh omonge. Lah wong akeh omonge niku termasuk wong sing kumprung, wong sing bodho. Lha niku tenan. Aja sampe nggih. Teruse. Kala dawuh Sulaiman sapa Nabi Sulaiman alaihi salam. Al-Luqman tegese Luqman. Ana dawuh sangka Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman iku nabi sing paling paling sugih. Raja sing paling adil bijaksana niku Nabi Sulaiman. Termasuk mukjizate Nabi Sulaiman niku iso ngomong karo hayawan. Iso merintah jin sak piturute. Mulane Ratu Bilqis sampai kepencut kalih Nabi Sulaiman. Somben sing hisape paling suwe nah ya wong-wong sing sugih-sugih niku. Ya nek sugih kaya Nabi Sulaiman ya aman. Tapi nek sugih kados kula jenengan, hisape suwe. Kondi awakmu mulai rezeki iki mergawe apa, mbok gawe apa, alah pitakonane ruwet. Mulane nek dadi wong sing cukupan ngoten sing sederhana, ora keken pitakon. Iza kana tatkalane ana al kalamu apa omongan min fiddatin iku saking perak utawa selaka. Kana ana asukutu apa meneng min dahabin iku saking emas. Wal makna lan tawi maknane dawuhe Nabi Sulaiman, idza kana tatkalane ana al kalamu apa omongan fil khairi ing dalem kebagusan, kal fiddati iku kaya perak, husnan ing dalem kebagusane. Kana mongko ana asukutu apa meneng anisiri saking omongan elek, kadzihabi iku kaya emas, fil hasani ing dalem kebagusane. Jerene Nabi Sulaiman karo Luqman Hakim, nak omongan wi kaya ibarate kaya perak. Wong kono mang ngomonge kok kaya perak ibarate lho nggih. Lah, menenge berarti iku termasuk kaya emas. Niku tenan. Niku tenan. Mulane aja sampe kula jenengan niku ya Allah, aja sampe dadi wong sing kaken omong. Aja sampe dadi wong sing kaken guneman. Soalnya napa menenge kula jenengan mawon niku termasuk apa nak ngarani termasuk kaya emas. Termasuk kaya emas. Niku jelas dawuh Nabi Sulaiman. Wong niku nak ngomong, nalikane ngomong iku kaya perak. Berarti nalika meneng tambah kaya emas. Tapi aja ngono. Aja kok terus mbah ngomong babar blas. Ngono kuwi tambah rapik. Aja dadi wong sing kebarus menenge.
Apa meneh sampai ora gelem takok wong, lha niku sing malah luwih elek. Tegese maksude Dewi Nabi Sulaiman niku napa? Kula jenengan aja sampai ngomong sing ora penting. Lah apa meneh tiyang menika dados tiyang sing ahli ilmu agama, sing ahli pengetahuane kathah. Kok moro-moro ujug-ujug gawe alasan meneng iku emas. Niku malah sing lebih bahaya. Lebih bahaya. Jadi tenan. Lah umpama nek enek wong takon masalah agama, nenggone tiyang alim kala wau, nek wong meneng ae. Lah wong gak ra jluntrut kok ora dunung. Malah ngoten niku nggih, wonten dawuh niku ngeten. Sapa wonge sing alim sing ngerti, kok kapan enek wong takok ora dijawab. Wong kono mang besok bakal ditaleni rantai ana nenggone neraka. Kula jenengan umpami dados tokoh agama sing ngerti enek wong sing takok, ya kudu dijawab. Lah delok sik napa jawabane. Soale napa ada kalanya pertanyaan iku iso dijawab, enek kalane ora iso dijawab. Ana kalane pitakonan iku kudu dijawab, ana kalane pitakonan iku mung wis dijarno wae. Soale napa? Kadang diam adalah sebuah jawaban. Kula nate ditanglet napa? Kula nate tanglet bapak kula. Niku ngeten. Pak. Wong kadang kula nggih rade ndlodhok niku kali bapak. Pak, kula tanglet ngoten. Lah jane lare wis rondok nakal. Takoki aneh. Janjane wong saalam donya. Karena apa kok nalika dikubur kok diujurna ngalor madhep ngulon, kok ora mujur ngetan utawa mujur ngidul, kok mesti mujur ngalor, kok ora mujur ngulon. Ngoten niku nggih mendel mawon. Kula batin. Wong tuwek ditakoki kok ora. Akhire kula nate ngaos, terus akhire enten niku enek kalane pitakonan iku ora dijawab, jawabe mung kelawan kanthi meneng. Berarti kan pertanyaane ora bermutu, ora bermanfaat. Semono uga kula piyambak kadang nek enten tiyang takon, nek kula saged jawab nggih kula jawab saknalika. Tapi nek mboten saged kula jawab saknalika, nggih kula ngapunten, kula dereng saged jawab sakniki. Mungkin kula padosaken jawabane keterangane saking kitab saking niki. Kadang kula ngoten. Mulane kula langkung ngremen nggih. Enek tiyang takok, "Ayo ambek ngopi, ambek sinau bareng-bareng." Ku jerene dawuh Nabi Sulaiman, nggih nek lamun ta menenge iku kaya emak, kaya perak. Wong iku kapan menenge kaya perak? Nggih, iki dawuh Nabi Sulaiman kalih Luqman. Wong iku nak menenge kaya perak, wong iku nak ngomong wae kaya perak. Ngapunten. Radi kepundhut. Nggih, pindah malih. Dawuhe Nabi Sulaiman kalih Luqman Hakim, wong iku kapan nalikane ngomong kok kaya perak, berarti menenge nungkuli emas. Intine niku. Luwih apik meneng timbang ngomong sing ora enek gunane. Itu penting. Teruse batarku dunya lan ninggal donya. Batarku dunya lan ninggal donya minal amtiati. Nggih. Minal amtiati bayane saking bondo donya. Minal amtiati bayane saking bondo donya. Ilama nggih, angin barang. Ilama angin barang labuda kang ora kena ora. Ilama angin barang labuda kang ora kena ora utawa wajib minhu saking ma. Wa huwa ale utawi ma iku barang latasulu kang ora bisa hasil. Al hajatu apa hajat utawa tujuane illa bihi kejaba kelawan ma. Sing nomor loro nggih, sing nomor loro
niku napa ninggalno urusan donya tegese apa zuhud kecuali sak perlune. Tiyang zuhud iki bukan berarti wong sing ora gelem donya gak. Sampun sering kula sampekno. Wong zuhud iki bukan wong sing mau donya mau dhuwit gak. Tapi wong zuhud iku mung jukuk seperlune wae teko nggone urusan donya. Wong iki perlu duwe dhuwit, wong iki perlu duwe bondo. Soale apa kanggo ketenangane urip. Kita kudu mbatesi awak kita. Kula njenengan kudu mbatesi awake dhewe. Teko nggone kesenengane donya. Teko nggone kesenengane masalah urusan duniawi. Ora ndadekno donya niku tujuan utama uripe. Lah tujuane utama kula njenengan napa? Niku ibadah dhateng Gusti Allah. Wong Gusti Allah nyiptakno jin karo manungsa niku ora ana perkara liya kejaba kanggo ibadah dhateng Gusti Allah. Ora enek liyane, ngoten lho. Syukur-syukur nak kula jenengan niku nggih. Syukur-syukur kula jenengan niku nak saged ndadekno bondo sing kula jenengan miliki. Saged ndadosaken hartane kula jenengan niku dados sarana utawa lantaran ibadah tenggene Gusti Allah niku malah kesaenane luar biasa. Ya kanggo kebutuhan urip, ya kanggo kebutuhan ibadah tenggene Gusti Allah. Tanpa ngilangi utawa ngurangi nalikane kita mergawe golek nafkah keluarga. Wong zuhud bukan berarti kudu ora mergawe, enggak. Justru malah diwajibno mergawe niku. Soalnya napa kangge nafkahi anak bojo. Kanggo nafkahi keluarga. Alasane moh mergawe moh apa? Moh nyekel tandang gawe jere alasane zuhud. Lah wong kok nuruti zuhud tapi gak ro ilmune, gak ro tata carane wis moh mergawe moh apa? Ya sida kaliren anak bojone omah. Zuhud ya zuhud tapi kudu roh ilmune roh carane. Mergawe kanggo golek kebutuhane urip bendina, ya mangan, ya ngombe. Ya kanggo ibadah marang Gusti Allah. Lah contone napa? Gunaka bondone ten gene dalane Gusti Allah urip-urip agama. Ya kapan enek wong bangun musala, masjid, nggih. TPQ diniyah melok dibantu raketan to semen sak-sak, rong sak. Utawa nek enek yatim dikei santunan. To santunan fakir miskin niku malah sing luwih apik. Niku tegese nggunakno bondone kanggo urusane Gusti Allah, kanggo nguwato agamane Gusti Allah. Mulane wong sing sugih-sugih kuwi ya, sing wis bondone akeh-akeh, sing turah-turah, nak iso tangga kiwa tengene ambek dijiprati, diwenehi, diniati sedekah. Anak-anak yatim diopeni, rondo tuwek, fakir miskin diopeni kabeh. Iku iso dadi bondo sing manfaat. Wong bondoe mati ora digawa. Ora digawa. Apa to enae? Ora enek to wong mati nggo bondo, ora enek. Ora enek. Kau antuk niki jam pinten lho, lagi 5:30. Sementing telaten ngoten mawon nak ngaji. Batarku dunya lan ya batarku dunya wis. Batarkul mukhallatati. Batarkul mukhallatati nasi lan ninggal sesrawungan marang menungso. Batarku mukhalatatin nasi lan ninggal nyampuri utawa sesrawungan ngancani marang wong wa masyarakat ilama kejaba angin barang labuda kang ora kena ora minhu saking
Wa lan utawi ma iku perkara ta barang laya sulu kang ora bisa hasil al matlubu apa perkara kang den goleki illa bihi kejaba kelawan ma illa bihi kejaba kelawan ma. Sing nomor 3 nggih, sing nomor 3 kula jenengan nek kepengin dadekno agamane kula jenengan agama sing resik, agama sing jelas, agama sing bersih, sing suci. Niku kula jenengan aja sampai kekancan sesrawungan kecuali sak wajare utawa sak perlune. Loh, berarti wong kuwi memang dikon pilih-pilih kanca, mboten ngoten maksude. Mboten ngoten. Maksude ngeten iki, tegese kula jenengan kudu sing ati-ati nalika sesrawungan karo tangga, karo masyarakat liya, nggih. Kudu ngerti batas-batase, aja sampai kliwat batas. Aja terlalu cedak, aja terlalu erek. Sing biasa bisa wae. Kekancan ya kekancan tapi kudu sing wajar. Kudu sing umume wong kekancan piye. Ngoten lho. Sak wajare wae. Kula jenengan umpami jandonan sak perlune jandonan, melok ngumpul, melok sesrawungan, sak wajare wae. Aja sampai kula jenengan beda-bedakno wong sesrawungan, aja sampai gak oleh. Aja sampai tenan. Sak wajare wae, nggih. Nggih bukan berarti kula jenengan kudu pilih-pilih ndak. Bukan berarti kula jenengan bedak-bedakno, bandingno nalikane golek kanca. Justru sapa wae niku nek iso kudu golek kanca saakeh-akehe. Nyambung seduluran, nggih. Nyambung kekeluargaan kalih sinten kemawon. Soalnya nyambung seduluran niku penting. Nyambung seduluran niku penting. Kula kemutan niku falsafah yang Jawa ora ana kamulyan tanpa paseduluran. Ora ana kamulyaan tanpa paseduluran. Cara basa Indonesiane tidak ada sebuah kemuliaan kecuali tanpa rasa persaudaraan. Niku nggih. Ora ana kamulyan tanpa paseduluran. Kula jenengan tiyang saalam donya niku dulur kabeh. Dulur, kanca. Apa meneh kula jenengan tiyang Islam. Wong padha Islam niku kanca, sedulur. Sedulur. Ngoten. Lan sampe didhawuhna innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhwaikum. Wong mukmin padha mukmine iku sedulur, kudu sing apik ambek dulure. Ambek tanggane kudu sing apik, aja cengkerean, aja saling nyemoni, aja saling ngelokno. Jaga persatuane. Ngoten lho. Bahkan ana dawuh Kanjeng Nabi, al muslimu lil muslimin kan kal bunyani yasudu ba'du ba'dun. Wong Islam siji lan sijine niku ibarat sebuah bangunan sing saling nguatno. Mulane urip bermasyarakat, pentinge bermasyarakat niku ngoten. Kula jenengan kudu urip bermasyarakat. Nalika urip bermasyarakat kudu sing apik, wis ora usah bedak-bedakno, kabeh bolo, kabeh kanca, kabeh dulur. Persatu nggih, bersatu. Persatuan itu penting. Al jama'atu rahmatun wal adabu firqatun. Jamaah iku iso apa al jama'atu rahmatun wal firqatu adzabun. Ngapunten kleru. Al jama'atu rahmatun wal firqatu adzabun.
al jama'atu rahmatun wal firqatu adzabun iku maksude jamaah iku iso nekakno kawelasane Gusti Allah. Jamaah iku iso ndadekno senenge Gusti Allah. Jamaah iku iso ndadekno kesenengan. Tapi nak perpecahan iku iso nuruno azab, iso nuruno bala. Ra ngandel ya wis ngandari. Serangan. Modele ra ngandel aku sing ngandari ketoke wong. Dan kula kalih damel catetan. Keterangane kula tambahi supaya njenengan sedaya boten bingung. Lah sing ningali live sakit ngerti lho iki catetane. Takno. Soale nek boten beto catetan wah malah boten ite sedaya mungkin. Di mang canda ya Allah. Banasulan utawi menungso ya Allah, watuke kok ora mari-mari yo. Mun saulan iki. Muga-muga panjenengan sedaya sehat kabeh, aja sampai watuk. Wanasulan utawi menungso tangkosimu iku kebagi ila arba'ati aksamin marang papat pira-pira bagian. Menungso kuwi dibagi dadi papat. Ana jenise menungso niku akeh papat. Napa niku? Kama kaya perkara kala kang wis dawuh ing mah Sayyidi Abdul Qadir Al-Jilani, yaiku Abdul Qadir Al-Jilani kodasa muga-muga mbresihake nyucikake sirahu ing sire Abdul Qadir Al-Jilani. Rajulun yang pertama, rajulun jadi Abdul Qadir Jilani wong iku ana maceme rena papat. Rajulin nggih, rajulin sijine wong lanang, lalisana kang ora duweni lisan, lahu marang rajul balakol balan orang duweni ati sapa rajul. Sing pertama jenis Abdul Qadir Al-Jilani yaiku wong ya Allah. Sing pertama wong lanang sing ora duwe lisan, ya ora duwe ati. Lah maksude piye wong lanang kok ora duwe lisan, ora duwe ati niku? Terus Abdul Qadir Jilani nggih. Wa utawi rajul al-asi iku wong kang duraka. Al-asi iku wong kang duraka. Al-gharu wong kang kabujuk. Al-gharu wong kang kabujuk. Al-ghabiyu wong kang bodho. Al-ghabiyu wong kang bodho. Fadar mongko wedya sira antakuna yen to ana sira minhum iku tetep saking wong-wong sing ora duwe lisan lan ati. Wala takum lan aja jumenenga sira fiing ing dalem rajul sing ora duwe lisan ora duwe ati. Fa innahu mongko setune rajul ahlul adabi iku wong kang disiksa. Ahlul adabi iku wong kang disiksa. Sing nomor 1
Nggih, terus Abdul Qadir Al Jilani nggih. Maceme wong sing nomor 1 yaiku ya Allah. Wong sing ora duwe lisan utawa ati. Kula jenengan kudune menghindari wong sing model ngene iki. Wong sing ora duwe lisan ya ora duwe ati. Tegese napa? Golongane maceme wong sing pertama iki yaiku termasuk modele wong sing durhaka, wong sing lalai lan wong sing bodho marang Gusti Allah. Marang wong kok marang wong to? Ya Allah, amit. Berwatuk ki rondok kebulet pilate. Sing dimaksud gampange ngeten. Dawuh Abdul Qadir Jilani, wong sing ra duwe lisan ora duwe ati iku wong sing durhaka, wong sing lena lan wong sing bodho. Lah dalam arti wong durhaka piye? Ora nglakoni kewajibane marang Gusti Allah, ora nindakno perintahe Gusti Allah. Wong sing lalai yaiku wong sing nak umat yo poso, nak ora umat yo ora poso. Wong nak umat salat, nak ora umat yo ora salat. Ngono wis. Nah. Ta wong sing bodho. Wong sing bodho niku wong sing gak duwe ilmu belas. Wong sing gak duwe pengetahuan. Niku malah bahaya. Mulane sampai ten alalan niku wonten napa? Lali kula. Wonten makalah ten alalan niku. Tafakoh isih kok tafakoh. Sembuh lali aku wis suwe ra ngaji alala iki. Nggih. Apa? Dewi alala niku ngeten. Ta'alam fa innal faqihan mutawari'an asatu minasyaiton asatu ila syaiton min alfi abidin. Dewe ngoten tenalalan nembeling kula. Ta'alam fa innal faqihan mutawari'an asatu minasyaiton min alfi abidin. Kula jenengan kudune sinau belajar ngaji. Dadi ahli fikih sing wirai, dadi ahli fikih, ahli ilmu apa wae sing wirai, ngreksa awake teka nggone barang sing boten jelas. Niku kanggone setan luwih abot tinimbangi apa? Wong 1000 sing ahli ibadah tapi bodoh. Lho ki tenan. Wong sing ahli fikih siji niku kanggone setan luwih abot godane. Mane kula dituntut sinau, kula jenengan dituntut sinau sakake-akeh. Lah kula jenengan nek keterak wong sing ora duwe lisan, ora duwe ati iku kudu hati-hati. Aja sampai kula jenengan katut tiyang sing model ngeten iki. Aja sampai kekancan karo dheweke. Soale napa wong ku termasuk wong sing ahli siksa. Ahli siksa. Tegese napa mboten kok kula sering kula sampeno. Kula niki kalih sinten kemawon, ibarate basane sakniki kula welcome, terbuka. Kekancan kalih sapa mawon niku terbuka. Tek kalih wong putih, wong abang, wong ireng, wong ijo, wong biru kula terbuka. Saya tidak menutup bergaul karo sapa wae. Tapi dengan catatan wong niku nak kekancan kalih kula setunggal. Nak kekancan kalih kula ora usah bedak-bedakno. Ora usah bangga-banggakno. Kula kumpulan kula niku tiyang abang ijo kuning ireng wis bebas. Soale napa kula jenengan tetep butuhno dulur, butuhno kanca. Lah sing dimaksud Dewi Abdul Qadir Jilani niki napa? Wong sing ora kenek dikandani, wong sing ora kenek dielingno, wong sing ora kenek dituturi. Wong sing ora kenek dijak apik.
Wong Quran pun jelas wa arid anil jahilin. Awak mengo teko nggone wong-wong sing bodho. Dalam arti bodho niku wong sing gak kena dikandani wisan. Mulane kula sering dipesen kalih bapak kula. Malah kula piyambak nate ngalami. Estu niku. Prinsipe bapak kula niku ngandari wong pisan ora digawe, ya wis diculo sak karepe. Niku prinsipe bapak. Kula nggih sami. Umpama enek wong takok aku njuk pendapat solusi ngene, wonge tak kandhani tak elingno kok digawe, ya berarti wong iki kena dijak kekancan. Tapi nek kapan enek wong njaluk pendapat, njaluk solusi kok ora digawe, wis pisan niku mawon kula ngandani. Lane ayo ya. Nah iso dadi wong sing pinter, dadi wong sing ngerti. Mulane melok ngaji, melok sinau, melok ngrungokno. Ra ngaji nenggone nuansa grup medalem. Esuk awan sore bengi enek kabeh. Termasuk sing ngaji awan sore bengi niku tiang alim sedaya. Benten nak kalih sing ngaji enjing. Wong sing ngaji esuk wis ra patek jelas wong e. Mondok ra tau, ngaji ra patek iso. Wes tu. Ya kula mondok ora tau. Ngajine ora patek jelas, wong ngajine mung kalih wong tuane dhewe. Ya rumangsane wong-wong iso. Wes tu. Rumangsane tiang-tiang kula mulai tiang-tiang kathah sing kebriduk kalih kula. Rumangsane kula saged yen ngoten-ngoten wis gak iso. Aku ora tau mondok, aku ngajiku mung karo bapakku. Ya cuma rondok ketiban keramate saitik. Ora kok saitik ya akeh tenan sih. Iku sing pertama. Lah sing nomor loro. Warajulun wong lanang. Lahu iku tetep kuduwe rajul. Lisanun utawi lisan. Bila kolbin kelawan tanpa duweni ati. Fayang tiku mongko ngucap sapa rajul bil hikmati kelawan bijaksana atau hikmah walayak malu lan orang nglakoni sapa rajul biya kelawan hikmah yatu iku ngajak-ngajak sapa rajul anasa ing menungso ilallahi ta'ala marang Gusti Allah ta'ala wa utawi rajul yafiru iku mlayu sapa rajul bahwa utawi rajul nggih ta rajul bahwa lan utawi rajul yafiru iku mlayu yafiru iku mlayu yafiru iku mlayu minhu saking Allah Ta'ala minhu saking Gusti Allah Ta'ala fa abud mongko ngedono sira minhu saking rajul li Allah yahtafaka drapun yen to nyamber sapa rajul ing sira drapun yen to nyamber sapa rajul ka ing sira bila dilisanihi kelawan enake lisane rajul fataharik mongko ngobong sira fataharik mongko ngobong sapa rajul ka ing sira fataharik narun apa geni naru ma'asihi apa genine maksiate rajul naru ma'asihi apa genine maksiate rajul
Wayak tulu lan mateni ka ing sira. Wayak tulu lan mateni ka ing sira. Natnu qalbi apa basine ati rajul. Natnu qalbi apa basine atine rajul. Sing kedua yaiku wong sing duwe lisan tapi ora duwe ati. Wong sing duwe lisan tapi ora duwe ati. Tegese apa? Wong model ngene iki pinter ngomong tapi ora tau nglakoni. Ha, iki termasuk aku iki. Iki ngeten iki kula nuturi awak kula piyambak. Kula ngaos Nasaihul Ibad niki asline napa to? Nuturi awak kula piyambak. Kok jalaran ngajine nang radio akeh wong sing krungu. Ya alhamdulillah muga-muga padha iso nuturi awake dhewe. Wong sing duwe lisan tapi ora duwe ati niku maksude wong sing iso ngomong tapi ora tau dilakoni. Niku tenan. Wis koyo aku iki lek contone serasa conto liya-liya malah kaboten conto liya-liya bareng. Lho iki tenan. Mulane tiyang-tiyang kula bejani. Ora usah anut aku, ora usah melok aku. Kok malah dadi wong sing ora bener, malah dadi wong sing sesat. Kula ngoten. Lho kula selalu diajari kali almarhum bapak kula, estu hak wallahil azim kula mboten kira. Estu hak wallahil azim kula selalu diwarai kali bapak kula. Awakem aja guman dudono awakem kuwi sapa, iso apa. Awakem kudu rumangsa dadi wong sing bodho, dadi wong sing asor. Soale wong niku nak ngrumangsa bodho niku sek gelem sinau. Tapi wong niku nak rumangsa pinter ora ngara gelem sinau. Lah rumangsa dadi wong asor napa? Lho aku iki anake wong ra duwe, anake wong biasa. Dadine iso urip sederhana. Niku wekase bapak kula almarhum. Selalu merendah. Kate cocok kalih Dewi Sayyidina Ali. Cocok kalih Dewi Sayyidina Ali. Ora perlu nggih. Kita niku njelasaken awak kita niku sinten. Nggih Dewi Sayyidina Ali. Nggih, Dewi Sayyidina Ali ngoten. Ora perlu awak dhewe iku ndudono awake dhewe iki sapa. Soale wong sing seneng karo awake dhewe ora mbutuhno kuwi. Terus nggih wong sing geting kalih kula jenengan ora bakal percaya. Mane wong iki antara sing seneng karo sing gak seneng kuwi akeh sing gak seneng. Dan iki dhewe Sadul Qadir Al-Jilani lho, wong sing duwe lisan tapi ora duwe ati. Maksudnya apa? Wong model iki wong pinter ngomong tapi ora tau dilakoni. Iki bahaya wong sing model ngene iki. Cara basane no jarkoni. Iso kojah ra iso nglakoni. Utawa gajah kalungan bendo. Iso kojah tapi ra iso nganggo. Lho kula kadang isin kalau awak kula piyambak ngoten lho. Seneng aja-aja wong liya nindakno kebagusan. Tapi dheweke ora pernah nglakoni kebagusan kono mang. Ngajak wong poso tapi dhek gak gelem poso. Lah ngoten iku termasuk nggih. Wis niki asli Nasaihul Ibad niki kula damel nuturi awak kula piyambak ngoten mawon. Ajak-ajak apik tapi ra gelem melok nglakoni. Omong-omongane ya ora umum. Omongane ndak umum tenan, mengandung hikmah pokoke. Mengandung pitutur motivasi. Ngajak wong sedekah tapi wonge gak gelem sedekah. Medite kliwat. Nah, contone niki, contone wong sing duwe lisan tapi ora duwe ati apa, seneng ajak-ajak kapian tapi dhek gak tau nglakoni.
Contone wong kono mang ajak-ajak sedekah, tapi wong kono mang ora malah melok sedekah, ora gelem melok sedekah. Ngoten lho. Medhite kliwat. Kadang nak siaran ten mimbar, ya Allah, ayo dulur-dulur, monggo Bapak Ibu sederek sedaya, ayo jariah kanggo masjid, ayo padha sedekah supaya besok dadi sedekah jariah sing ora pedhot. Lah wong sing nyaro mbah nyumbang mbah ora kok. Wes kok niku, kula mboten beda. Wong niki ora perlu dinut. Mulane jenengan aja sampe anut kula ngoten mawon. Aja sampe anut kula. Kula mboten nitis. Kula langkung remen dadi makmum Mas ini. Anut pokoke. Wong anut iki paling gampang. Wong anut iki paling penak, ora resiko. Lah ke wong sing iso ngomong tapi gak iso nglakoni. Ya Allah. Mulane kula nate. Napa? Pas bapak kula almarhum bapak kula sakit ngantos kabundut. Kula nate sowan ten ngene sesepuhe masjid ngen kula. Ten ngene kiai sepuhe dusun ngen kula. Kula ngeten matur Mbah Yai. Kula niki jane mboten pantes ngentosi almarhum bapak kula khotbah dateng masjid. Restu kula matur ngoten. Mbah Yai ngapunten ingkang kathah. Kula niki jane mboten pantes nggentosi almarhum bapak khotbah dateng masjid. Mboten pantes saestu. Soale napa? Kula nata awak kula piyambak niku dereng saged. Nata keluarga kula dereng saged. Kula dereng saged istiqomah, dereng saged sae nglampahi ibadah dhateng Gusti Allah. Katik ngeten, kula khotbah niku wasiat takwa ten ngene tiyang-tiyang. Lah sing mirengaken termasuk jenengan Mbah Yai. Lan jenengan niku usiane langkung sepuh, langkung pengalamane kathah. Lah mosok aku pengandari wong tuwek. Lha niku pemikiran kula. Tapi alhamdulillah kula diparingi napa pitutur nasihat ya ora ngono. Kok nek gak mulai saiki iso apan awakmu iso berubah dadi wong sing apik, dadi wong sing bener. Nek iso ya apa sing diomongo iku ya kudu dilakoni. Lah mulai niku kula belajar, termasuk kula belajar saking kitab Nashaikhul Ibad niki termasuk enten kategori tiyang wong sing duwe lisan tapi ra duwe ati. Tegese napa? Wong pinter ngomong, pinter kojah, pinter dakwah tapi ora iso nglakoni. Kadang nak dakwah, nak ceramah luar biasa. Ambek tangga kudu ngene, kudu sing luman, kudu sing apa. Lah kadang ambek tanggane medhite kliwat, mecukile kliwat. Ya Allah. Ngoten niku. Lane niku sing kula jaga. Soalnya tuntutannya besar luar biasa. Nggih. Niku sing nomor kalih dawuh Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Lho wis jam 6 tenan. Ngene iki nak ngaji keken cerita, keterangane kakean wis ngene iki ora krasa. Pokoke kula nggih saestu pangapunten ingkang kathah. Kula ngaosi nggih ngeten iki. Kula rutinan dhateng musala-musala ngoten niku nggih ngaosi kula ngeten iki. Kula langkung remen ngaos mbeta kitab. Lah kula setiap ngaos nggih tetep ndamel catetan. Kula catet to keterangane niki, dasare dawuh king niki. Niki nek sing mirsani live kula niki wonten lho keterangane niki. Kula catet piyambak ten griya. Mboten mboten ngoten akhire keterangane namung sekedhik. Akhire angel pemahamane. Soalnya tiyang sakniki niku perlu pemahaman sing jeli, sing rinci ben ora salah paham. Nggih, mekaten niki krana wis jam 6 sesuai jadwal ten kene radio ngajine sampai jam 6. Sekula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun ingkang saageng-agengipun dumateng panjenengan sedaya. Kula ngaos ngeten iki mboten enten
niatan kula nganggep kula paling sae mboten. Kula ngaos ngeten iki mboten kok keranten kula gadah niatan napa-napa mboten. Kula niate ngaos kula niki setunggal ayo padha golek apik bareng-bareng, padha nuturi awake dhewe bareng-bareng. Termasuk niki kula langsung ya Allah iki berarti kitab Nasaikhul Ibad padha ambek nuturi awakku dhewe. Padha mbek nuturi awakku dhewe ya Allah. Alhamdulillah aku iso ngaji Nasaikhul Ibad. Nata awake dhewe. Lha kula niati ngoten kok dene nek wong sing ngrungokno ya alhamdulillah berarti kula njenengan padha golek apike nuturi awake dhewe. Mbok bilih enten sing kesinggung napa rumangsa ngeten. Saestu hak wallahi kula mboten gadah niatan nyinggung napa nyemoni mboten. Kowe kula carane ngaos nggih ngeten iki. Nggih. Carane ngaos nggih ngeten iki. Kula anut itibak tafaulan kalih bapak kula, ngajine kula nggih ngeten iki. Nggih. Wis ora tek rena-rena. Kula asline malah langkung remen nak ngaji rutinan ngeto kitab ngoten niku daripada ngaji panggung. Ngaji kitab rutinan kan jelas dasare kitab, kadang nak ngaji panggung ku omongane ngalor ngidul sing ngrungokno tok omah ditakoki. Nggih makaten saking kawula sepindhah malih kula saestu nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun, ingkang sak ageng-agengipun, khususe kula nyuwun ngapunten dhateng para guru-guru kula, para kiai-kiyaine kula, para masyayikh kula, mbok bilang nggenipun ngaos kula niki kok piye ngoten nggih. Kula saestu nyuwun pangapunten ingkang terpenting kula nyuwun ngapunten dhateng bapak kula, nyuwun ngapunten sak kathah-kathahe nggih ngapunten kula sak ngantos sakniki tasih geteno, kula tasih dereng saged mbungano almarhum bapak kula. Umpami bapak kula sakniki tasih nggih mugi-mugi mawon bapak kula dateng mriko dateng alam kubur bangga bungah alhamdulillah anakku senajan tak ulang dhewe iso ngaji. Wis dados sing ngoten. Nggih mekaten saking kawula cekapi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.